Mak info, sampean ngerti apa urung daerah iki? Tenan kok, lek ra ngerti jan dolanmu kurang adoh tenan. Mosok kene iki ora ngerti, wong kene iki dalan alternatif neng Blitar neng Malang, mosok ya ora ngerti. Ya wis lek ra ngerti tak dudoi ngarepi, lek ra ngerti patung ngarepi ya nemen lho. Kene iki ngadri mak ya. Biasane kan dhewe ngalor terus. Iki njajal tak dudoi sing arah nganan. Nganan iki sapa sing ngerti kira-kira lek sing ngerti ndangko meno. Dadike Ngadri iki termasuk desa ning wilayah Ngembul sing wetan dhewe mak ya etane wis wilayah Kecamatan Kalipare, Kabupaten Malang. Lek enggak salah ya kan jenenge perbatasane kali iki lho. Ketoke tane kali iki masuk tanah pemajikan wilayah Malang ketoke. Ya lek salah minta maaf. Ya sedalane keadaane ngene iki. Dadike kene iki termasuk desa sing termasuk menjuworok ngulon desa Malang sing paling kulon dhewe iki. Soale daerah kidul etan karo lor etan kono iki wilayah Blitar lho. Lah kene iki masuk wilayah Kalirejo, Kecamatan Kalipare, Kabupaten Malang ngono lho. Dong pora bae ngene iki lho. Keadaane lek liwat ngene jan demen tenan aku. Suasane iki sahdu ngono lho. Kan di alas-alas terus ngene yo pomo beduk-beduk liwat kene panggah jan ses tenan pokoke. Lah tapi wilayah Malang dalane bae kok ya ngene mak ya. Ternyata sing dalane apa jenenge Jeglokan Sewi kok ndak Blitar tok. Ternyata Malang kok ya kaya ngene. Iki kira apa ya krana Malang sing sewisih kulon kira-kira ya. Dadike tidak terjangkau dari pandangan pemerintah Kabupaten Malang. Kira-kira kok kaya nemen lho, jan bahaya. Iki lek santai udan terus dalane ketutupan banyu jan iso jelak-jeluk senep tenan yang weteng. Lah kaya ngene milih dalane angel lho. Iki Malang kaya ngene. Ya wis ngene muga-muga aspirasi iki ngene iki pemerintah sing berwenang muga-muga ya roh fitting ngene iki terus didandani. Iki ketoke wong Malang ya urung enak sing gawe video tentang Desa Kalirejo iki ketoke ya urung enak. Ya muga-muga ini tersampaikan. Ya wis matur suwun ya ndelok videoku sampai entek aja lali. Iki wong Kalipare iki, wong Malang iki di-follow, dipitet jempole. Ngene suwun Mak ya.